Ngapunten desa estu ya, Nduk. Ora apa-apa, Mas. Aku sabar. Sinau bareng ya, Mas. Iya. Rasa nunggu terang. Bendino rasane ra karuan, ngombe kopi legi rasane pahit tenan. Mangan nggo tempe rasane kok kaya tempe. Apa kaya ngene rasane wong Lah piye. cintaku mbok yo sampun ning nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mencucu emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Yo sayang ngapunten nesa estu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja suwelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku tetep setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana kancanine saben dina wahana cintaku mbok yo sampun ning nesu nesu kabeh iso rasa kudu kanggo cucu emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku iyo yo sayang ngapunten nesa estu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun